Desa niki dereng enten, sumber niki pun enten. Riyen niku critane mbah-mbah kula ingkang babat lemah dadapan nika Mbok Rondo Dadapan. Niki babat lemah, babat alas dadap. Mulane karan dadapan niku riyen niku alas dadap. Ajeng babat alas niku mesti golek sendang, wonten sendang mriki. Wingking jenengan niki namine sumber dadapan. Nggih. Asal usulin niku. Jenengmu asli sapa? Ya aku curug aku. Yo. Sedulur Nogo Panjalu yang berbahagia, berjumpa lagi dengan kami, tim Mas Kumabang Nogo Panjalu. Kali ini tim Mas Kumabang Nogo Panjalu mendapatkan sebuah informasi tentang keberadaan suatu tempat yang dulunya dikatakan mistis, dan tempat tersebut didestinasikan sebagai tempat wisata bernama Sumber Dadapan, dan tersirat mitos-mitos tertentu di lokasi tersebut. Dan apa saja yang akan kita dapatkan dari penelusuran kami, tetap ikuti Mas Kumabang Nogo Panjalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sederek Mas Kumabang Nogo Panjalu, ugi pamirsa subscriber, kula mewakili saking kru Mas Kumabang Nogo Panjalu ngaturaken matur nuwun dumateng tokoh-tokoh masyarakat ingkang wonten Desa Dadapan. Niki Pak Sugeng, Pak RW, Pak Ageng matur nuwun. Niki Pak Juru Kunci Sendang Dadapan. Kula matur nuwun. Sami-sami. Pak Surani niki multi talenta niki. Pak RT nggih juru kunci. Juru kunci makom, nggih. Juru kunci makom Pak RT nggih. Wonten mawon ingkang kula saged kula aturaken, mugi-mugi saged kepanggih malih kalih Mas Kumabang Nogo Panjalu. Sedulur Nogo Panjalu, saya baru datang ya ke lokasi ini, dan tim sudah berada di lokasi tersebut. Kita coba untuk menemui tim dan Bapak narasumber. Mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu Sagung Dumadi. Rahayu. Para pamirsa saha sakleber, kula sakmenika wonten Desa Dadapan nggih. Desa Dadapan. Desa Dadapan niki wonten lokasine wonten sumber namine Sumber Dadapan. Sumber Dadapan. Niki kula kalih narasumber naminipun Pak Yon nggih, Pak Yon nggih. Pak Yono nggih. Pak Yono ingkang ngertos sejarah mriki saged kados ngaten niki dibangun saen niki sing bangun dinten. Monggo Pak Yon, sejarahipun kalih ingkang bangun niki dinten Pak Yon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nami kula Yono.
Pak Yono, nggih diceluk Mbah Yon. Kula asli teng mriki nggih juru kunci sumber niki kula. Niki asal usule sumber niki namine sumber Dadapan. Dados desa niki dereng enten, sumber niki pun enten. Terus riyen niku critane mbah-mbah kula ingkang babat lemah dadapan nika Mbok Rondo Dadapan. Nggih, Mbok Rondo Dadapan. Niki babat lemah, babat alas dadap. Alas dadap. Mulane karan dadapan niku riyen niku alas dadap. Terus kata anu nggih kata tanduran Nggih, tanduran dadap. Nggih, mulane Mbok Rondo niku anu penghuni pertama ngaten. penghuni pertama ingkang babat dusun Dadapan. Ngaten. Babat lho nggih, ingkang babat dusun Dadapan. Lah, riyen-riyen niku ajeng babat alas niku mesti golek sendang. Golek sendang damel masak, damel iyam. Lah, wonten sendang mriki. Wingking jenengan niki namine sumber Dadapan. Nggih. Asal usulnya niku. Nah, Mbok Rondo Dadapan niku di anu niku ngengeri. Dingengeri wong bagus ganteng namine Ande-ande lumut. Nah, niku Ande-ande lumut. Terus enten sing nglamar pleting kuning, pleting biru, pleting abang, pleting coklat. Niku nglamar ajenge ngunggah-unggahi. Ngunggah-unggahi si Ande-ande lumut nggih ajeng diunggah-unggahi, ajeng dilamar. Nggih. Namine pleting kuning, pleting biru, pleting abang niku sak anu nika ajeng teng mriki, ajeng di Dadapan niki dereng enten jembatan, dereng enten buk niku numpak yuyu kangkang. Oh, nggih. Nah, mulane tenggene mriko kulon kali menika enten bundaran Sekartaji. Oh nggih. Nggih ta? Nah, Kata nggih. salah sijine Dewi Sekartaji menika nggih tumut Mbok Rondo Kuning Bandar. Oh, nggih. Nah, dados sih ngopeni peting-peting wau ajeng nglamar. Kabeh niku kan anu nyabrangne yo kangkang wau kabeh disa abrang sabrangne kurang sitok peting kuning. Si yo kangkang wau mboten purun nyebrangne. Soale pacane elek Nggih. dielek-elek lah. Nggih. Kali Mbok Rondo niku dielek-elek ben gak dikonang rapi ben dirapi anake dhewe. Masalah dian meloki peting kuning. Lah padahal peting kuning wau Dewi Sekartaji. Oh, ngaten. Nggih, ajeng nglamar. Lah sing ande-ande lumut sing tumut Mbok Rondo Dadapan wau Panji Asmara Bangun. Iku dados anu nggih. Zaman kerajaan Nggih, Majapahit nggih. Zaman kerajaan Niku Majapahit. tapi abad kan benten kula Nggih, mboten apal. Lajeng nggih. Nggih, Salajengipun nggih, salajengipun terus akhirnya Mbok Rondo Dadapan wau nggih. carane ampre sing ditampa niku sing ayu-ayu niku wau. Nggih. Masalah di eloki Panji Asmara Bangun menawa mboten cemerep nggih. Nggih. Di ngengering nggih mboten cemerep. Dikira nggih wong biasa mawon. Padahal Panji Asmara Bangun niku wau. Yo ande-ande lumut. Nggih. Kan enten anu niku lakune niku. Nggih. Nggih to. Terus akhirnya sing ditampa panggah peting kuning. Yo Dewi Sekartaji wau. Masalah niku bojone ngoten ceritane. Terus lajeng niki Pak. Nggih. Sampeyan niku sing bangun niki sinten Pak? Sing bangun niki pemerintah daerah kota niki. Nggih. Dibangun. Niki riyen mboten ombo ngeten. Nggih. Tahun pinten Pak anu Pak Yon? Ala nembe niku sekitar baru 3 tahun paling nggih. Nggih. Baru 3 tahun. Nah, sak menika bangunan. Nggih. Pundi? Nika. Menika nggih.
Nika cungkup, Mbak. Cungkup. Nika mboten enten napa-napane tapi sing enten lebet dicungkup nika wit. Napa? Serut. Wit serut nggih. Menawi ngersakaken mungkin teng mriku. Nggih. Nggih, niku wit serut niku nggih sing di nggih tiyang kula ngeterne nggih teng mriku. Lek dalu-dalu Mas. Ngoten. Nggih, nggih. Ceritane ngoten niku. Matur nuwun, Pak. Nggih, Ano, sami-sami. napa niku penjelasanipun Nggih. mugi-mugi masyarakat sekitar kali sak lintune Nggih. ngertos Nggih, nilai nggih. sejarah napa niku Nggih. sumber dadapan Sumber wau dadapan. Nggih. napa ingkang diaturni Pak Yon Nggih. juru kuncine Nggih. mriki. Sumber dadapan. Ugi kula para sakaliber ugi pamirsa kula matur suwun saged dumateng pemerintah ingkang bangun iki Pak Yon nggih. Nggih. Dados sae saniki. Matur suwun. Sae Padang. Mugi-mugi sumber niki dikenal kali masyarakat luas damel wisata nggih Mbak. Nggih, damel wisata. Mawon Mugi-mugi mawon nggih. para sakaliber pamirsa sekedar malih nunggu Kang Jiban. Mengke napa niku kersane Mas Jiban ingkang jelasaken napa niku masalah-masalah mbok menawi wonten gawe wonten mriki. Nggih. Wah, kuatah Pak Nggih, KP. kathah nggih. Kathah. Monggo Mas Jiban, nunggu Mas Jiban nggih. Nggih. Nggih, nggih. Monggo, monggo. Mas Jiban niku kan napa ngertos Spirituale nggih. spiritual Nggih. saking nggih. Mas Komplit Bambang mriki Pak. Monggo Panjalu. Lah niki Mas Nggih. Jiban. Assalamualaikum Mas Jiban. Nggih. Iki Pak Yon juru kunci Nggih. mriki. Monggo, monggo, monggo. Nggih. Jadi sudah saya jawab masalah lokasi. Nggih, sampun. Setelah saya nopo mawon? Wow. Nggih ceritane mriki sing Mbok Rondo Sing dadapan. nemokne Cikal bakale nggih, sumber jenenge pertama cikal. cikal bakal niku Mbok Rondo Dadapan. dadapan. Niki wau kula sampun sowan wonten Mbok Rondo dadapan nggih. Nggih. Pak RW. Matur Makome. nuwun dumateng Pak RW kula izin. Mugi-mugi mangke lancar Mas. Nggih. Jadi silakan itu, ya, tetap ikuti penelusuran kami, Mas Bambang Monggo Panjalu. Ke Panjalu, kita melakukan mediumisasi dulu ya, untuk menggali informasi tentang masalah lokasi ini. Ya. Fokus. Assalamualaikum. Mbah, nyuwun sewu. Kula badhe tanglet. Jenengan paring asma sinten? Oh, jadi dulur. Sosok tersebut mengaku sebagai Mbok Rondo dadapan. Pak Yon monggo iki juru kuncinipun. Monggo Pak Yon. Iki sing teko iki sapa iki? Mbok Rondo dadapan.
Saya pengen ngerti. Aku sebagai juru kunci sumber data ini aku tak pengen ngerti tenan. Manggonmu sekaki nanti. Manggonmu nanti jadi. Cukup kan? Ya. Tapi tinggalnya pindah-pindah. Nggih. Jenengmu asli sapa? Ya aku juru aku. Yo. Dados kalau pamirsa Salsa Kabel napa sing diature juru kunci wau leres. Dados namanya asli sinten mboten ngertos. Ane sing ngerti. Nggih. Ngertos nggih. Masalahe lek jamane dhisik ngalih papan ganti arah. Pemonek kene engko mbok rondo dadapan. Pindah nang Wates mbok rondo dadapan, pindah nang Gurah mbok rondo dadapan. Dadi gak enek sing ro jenenge. Masalah lek aku tak delok sangka mbahku, buyutku waring tergantung siwur sampai kuwi gak enek sing ngerti jenenge sapa. Lah enek sing ngerti iki jenenge Rondo Sambigo. Udah ngapusi. Jadi ya mekur mbok rondo dadapan. Monggo. Enak. Matur nuwun. Nggih. Mbah. Apa? Kalau badhe pengen ngertos sedikit ceritane masalah sumber iki. Siyen dirosen atos asap nggih, Pak. Nggih. Sat. Terus saiki kok milih meneh? Apa ya bener ngono? Heeh. Karena apa? Napa sosok ular niku nggih? Betul. Nggih, harus. Niku napa oleh sampean belum? Nganggur niki nih tapi. Jadi, Kang Briko, guru ini, tapi memang saya melihat sosok ular sama kami panjang. Maka dia juga menempati di lokasi ini. Monggo, beri tangan. Yes. Harus. Monggo. Niki kula sebagai juru kunci di depan pancen sing ngaten niku sing gede pancen niku padane niku kula. Kula pancen kula niki. Masalahnya dhisik enek wong nek kene iki bangunan cukup dibenakne. Beduk-beduk wayahe istirahat gak gemelaran, Mas. Akhirnya dipathuki kula gede nika memakri melayu kabeh. Itu saya mungkin karena boten izin apa-apa kan. Ya kira-kira gak izin sik, ya gak omong dhisik, ya Amit lah. ya Gitu. minimal arep ngarene minimal pamit. Oga pamit nek kene pamit nyanggone makome. Lah kok gak permisi kuwi. Nah, kudune iki pamit. Kudune ya paling gak nyekar utawa obong-obong. Dadine mbok anondone ya ben ngerti. Terus Tapi sing jelas niku bener kula mboten ngapusi. Kadang pancen ya kula gede. terus niku tiange beduk-beduk niku mboten maghrib napa, Mbak? Anone. Terusan tiange. Ya akhirnya mblayu, Mas. Oh, Melayu dadine padha anu kula kuwi. Dadine petan kula langsung melayu kabeh. Akhirnya tetap anu parane nyapa. Nang nggone pojok sisih kidul kulon. Iku sing nek kono kuwi. Gede, Mas. Jadi dulu pancen dulu pernah ya kejadian ya. Jadi yang pekerja yang bangun Ya, pekerja bangun cukup. yang ada di lokasi ini sudah dikatakan pada waktu libur ya dia tetap melakukan sebuah pekerjaan akhirnya ditemui oleh sosok ular besar tersebut terus sampai lari ya. Seperti itu. Terus ada yang perlu ditanyakan lagi monggo. Mbak Rondo, nyuwun sewu. Niki kula sak kanca
sak rencang sing wonten mriki mbok menawi enten lupute kula sing boten kula sengaja kula nyuwun ngapunten nggih Mbok nggih. Iya, iya. Nggih. Mbok sepindah malih menawi mengke wonten barang napa kula pendet paring mboten Mbak. Ora apa sing meneh ngopen ngono rek. Oh nggih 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 Mbak. Nggih Mbak saderenge matur suwun. Para pamirsa saha subscriber ditenggo malih selanjutipun. Matur nuwun. Masih ada yang ingin bertanya? Pak, Silakan. Pak anu monggo niki Pak juru kunci. Juru kuncine. Monggo. Monggo Pak, wonten napa kesane? Jangan takut. Niki sing juru kunci nih. Nggih. Unek-uneke Pak juru kunci Pak Makom. kunci niki. Monggo, Pak unek-uneke pripun, jeneng sakoki pripun. Monggo. Monggo anu. Niki Pak juru kunci Makom niki. Nuwun, Mbak. Apa Kula Surani sing ngramut griyane panjenengan teng Makom. Niku umpami enten salah lan kirang tata krama kula sak keluarga. Kula nyuwun ngapura sak kathah-kathahipun. Kalih badhe nganu niku masalah wit-wit teng mriku. Niku pripun badhe kula rempesi, kula rapekne. Ya ora apa-apa, lek mbok apik teh apa-apa. Nggih. Nggih. Ya Jadi anu intine mbok rondo dadapan, uwiti aja didol tapi dirapek. Nah, nggih. Mulane kuwi ben apik. Nggih. Nggih, matur nuwun, Mbok. Jenengan pun sampeyan izini. ya. Ampun. Masih ada yang mau bertanya lagi? Silakan. Pak RW monggo kesane. Nggih. Sampun. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu sagung dumadi. Para pamirsa saha sakaber, sakmenika kula wonten makamipun Mbak Rondo Dadapan. Kula wonten mriki nyuwun izin mugi sak rencang saking Mas Mamang Naga Panjalu pinaringan selamat, pinaringan lancar. Ngoten mawon sampun tumuju mangke dilaksanaken malih. Matur suwun.
Sedulur Kopanjalu, karena waktu sudah menjelang pagi ya, jadi kita akhiri acara pada malam hari ini, dan alhamdulillah kita mendapatkan sebuah kenang-kenangan ya mungkin ya dari lokasi ini. Dan sampai jumpa di episode kami selanjutnya. Tetap di channel kami Mas Kumambang Kopanjalu, dan tidak lupa salam satu demi